Panakawan Petra padha kanthi harja sak praptanira Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawaing tawang-tawang lenepatna ing tulamanu sipulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk iya ya Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Tru sing nungkoke kowe berskap sapa ya Bapak ikete Bapak aku tak bali nang omah ya Tru ngopo ngajar Semar lho mergane iki jenenge ora adil munggah nang kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-bedake Semar aku blas ratukoke apa-apa men disangoni trene abang iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah lah kowe mau kowe wingi dina Minggu kon teko none bapak ora teko lah ngapa do ukur seragam kok aku ro gareng wis ukur beskap ikete ya wis ukur lah kowe kok ora teko Semar-semari iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya Tru kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap tata kramane komplit aku ucul klambi mung nganggo kathok trene ngabang wis ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar lho aja ngono to bapak iki bapakmu kok kowe iki ya arep digaweke iket ning bakale ora cukup kudu nganggo korden anggemu ndasku sak genthong ya kok dadak nganggo korden wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa uteke gedhe Panakawan Bagong wonten dawuh panjenengan sinten lho Ulun Bathara Guru lho guru kok yaene muridé sapa iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak aku omong gong iki sowan dewa iki beda karo menungsa dewa ki sing nitahke awake dhewe iki Sang Hyang Manikmaya wah Mas Manik Manikmaya Mas Maya Manikmaya komplit Bagong aja sembrana iki apa iki truk sound system nang kene iki dengkel kita ya kaya ngene kok padake sound system iki Bathara Narada kami itu aning kayangan wo sesepuh iya aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan ki gone malati kabeh waduh tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono kowe kok nek abuh karemu lho Gong asik lho kok malah asik ora kuwi sing tak ancam malah seneng ora Panakawan Bagong padha raja sak praptaunira pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru basa Jawa wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya iya Bagong ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani piye kuwi bahasane to kok jarene Bathara Guru kok ulun iki aku lho wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun kusike to ulun iki aku kowe iki kita berarti engko bancaan apa ganti jeneng ora ngene tak dari wis tau ning Banyumas urung nek aku ki Inyong nek kowe ki Rika oh iya berarti basane dewa iki padha karo Banyumas ora piye ya pangestu ulun tampanana Bagong Inyong tampa ngandel ora goblok to ora Rika Rika kowe biasa wae basa menungsa lumrah pangestunipun Pukulun Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk iya Bagong ulun tampa ulun tenan ta heeh pangestu ulun kita tampani sampun kita ulun tampa Pukulun iya prayoga nunggon kita lungguh kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun iya Bagong iya padha aku malah wedi kok ngejak kowe santai wae Tru
Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Mangestulipun Wang Kulon Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, mangesti ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Nah, dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pukulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun. Ayo ulun tampa, mesti ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduren ngundang iki wae terus dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petruk kantung bolong padha raja sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lon tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula konjo Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Iki sing bahaya iki, Kang. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha raja sak praptamu. Wilujeng lereng Sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak praptamu. Panjenenganipun Pukulun Penyarian wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarian. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo Ndara Pukulun Penyarian. Iya, Bagong, tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi? Bersisa, bersisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun Pukulun Penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha nika ngeten. Sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Komplit slendro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun Pukulun Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut, ning gamelan Lukananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak inggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing Sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kaya. DP kok PD. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi wi ora bakal diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Pukulun. Kalih welinge bapak
Nek Wampi Kulon Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten kitang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Di nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mestipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun Paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasih dipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Paduka Adi Prabu Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika bebayane. Leres Bu Kulon, kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget, Tru. Langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Kowe iki wis bola-bali ngapusi lara, wingi lara ngapusi tak tileki tak nehi dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan aku. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Haracapi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Harataya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Narada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap.
nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridhanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Rada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti ki mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonaning kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujute uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ah nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, non. Gamelan Lukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata mapan ana ing Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lukananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lukananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian ta iki. Kencang warudaya. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lukananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanono nek mengargai mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi dicemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lukananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere.
Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuta, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lah piye kempule wae nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringke napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balenono pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kowe kon tringguh kok malah ngadeg ora. Parang mboten Pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra.